Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Pak Ijon Rudus. Kali ini saya mau buka bontrot lor neng sawah. Oke lor, langsung saja dihancurkan. Lawe karo sambal goreng kerang. Langsung dicomot. Kerangnya gede-gede. Habis lor, mantap. Pokoknya ini mangan sawah enak. Kui se ngentek-ngentek nih gue. Ludes kabeh lor, ngentek kabeh wis. Ludes. Iki jenenge kerang. Enak pisan.